أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَمَنْ أَصْبَحَ لِأُمُورِ الدُّنْيَا حَزِينًا فَقَدْ أَصْبَحَ سَاقِطًا عَلَى اللَّهِ. Waman desa bani wangku asbaha iku tangisuk sopaman dakhola tegese manjing sopaman fis sobah ing dalam waktu esok wang waktu esok diumuri dunia maring urusan dunia iku hasilan kok susah fis esok tangis mikir utang mikir ruwete dunia iku berarti fakot asbaha mongko teman-teman dadi sopaman usaha khiton wang sing ora seneng ala Allah yang atasnya. Bon kabeh mlebu niki. Wong kae tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Mulane ajaran kula guyu wis bener pun anjiran ngandel kula. Sok tangi turu wis guyu. Kadang kok guyu. Sok-sok jamu bojo wis. Mulai cerita be guyu. Mereka nampi sumpek fakot asbaha sakhiton Allah. Di wong tangi turu kok susah perkara dunya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu. Lan kula suwon sanget iki, kok enak sampean ngaku murid kula, kok urip ku tau sak detik lah, kok tau seneng kaya ta. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi, ngopi ra. Nek senenge sampean mbek ndelok TV, ndelok TV ra. Tapi aja ndelok gambar iku jenenge seneng. Seneng perkara gambar ora perkara pangeran. Dados niki kula kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000 kadang 100.000 nek wonten santri rada alim tak kek 300.000. Tak kandhani. Dhuwit iki haram kanggo nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetepe ora cukup kanggo nyaur. Pokok iki gue ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wes aung seneng kowe iku wong elek dadi seneng ngenteni disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate pokoke nate napa? Mergi kula niku isin tenan nggih. Kulon gue bolak balik di masalah, tapi nggak rapi susah gue izin di sini gue kok sawangan gue pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Misalnya kayak susah atau mikir, pangeran gue itu Abu Rizal paling suka rugen mau melarat. Padahal cara sih suka rugen gue masalah tuh pangeran kok gue parahin. Gue serang sanggup no masalah hati gue segini gini, pokoknya masalah hati gue segini. Geleng-geleng ya, pokoknya kulon suwon gue piro kadare sampai nih tau seneng deh. Mesti carane. Sempeteng aja maksiat. Ya sempeteng aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adik Anas, Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Cara mriki kira-kira manuk gedhet, Umar iku manuk cilik. Mati tuwang isi ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki cung kabari manuk piye. Ya Umar ma fa'alan duhair masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan duhair. Di Nabi lu sering ku ya. Lane sing diyakini Imam Ghazali. Ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Sumben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku kauman yathaku najahron min saati rahmatillah nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi koyo wis bener. Oh banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener waya beku nasiron menawi adabi nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane apa dadi nak dalu sungkeman be pangeran nangis eling dosa. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nek kowe sering nangis kesan iku ngeluh mbek kodok. Karena dhewe guru malah perlu diobatno. Ketika di Nabi ku wis pinter banget.
nak dhewean iku waya buku nasiran min khaufi ada. Nak dhewean iku nangis mergo wedi ada. Kok mau nak dhewean nak guyu malah. Ini penting kula aturaken karena dawuh Ibnu Abbas ketika ana santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasrat tubuh kitumidul qalba kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh alamak nafsiriku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyu ning mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Niku masyhur. Nabi nate khutbah mimbar niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu ya tama ya lu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyeritan. Dunia ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sak mene di. Nabi yo nyantok nang ngene di. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala di. Wal ardi ala di. Wal bahri ala di. Nabi ku ya tama ya lu yaminan wasimalan. Sampai saya nesof awal termasuk Ibnu Umar ceritanya, aku udah mulai mundur, wah tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu orang kacau nih, semenang Nabi. Sampai hatta nakula lay tahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus-terus no mimbar ini. Di pangeran ora seneng ono wong nyifati Allah kok dingin. Wong kayak nyifati dua semangat atau nyifati pangeran dingin. Wah enak mobil seri baru, HP seri baru. Nyifati wae kemrocoh, bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nak wali ku ora ngono, nak nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat, saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang sampai sahabat seni sof awal muni asa kita nunggu bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin teman. Nah mimbar saat ini kan kokoh-kokoh tuh gitu. Bu khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur ada seorang mubalig di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali jan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalig pidato di masjid nyeritani neraka. Wah, neraka iku panas. Wis wong dilebokne neraka ora bakal metu. Wah, neraka ceritane seru. Dahsyat. Wah, neraka itu kok. Dahsyat. Wah. Sayyidina Ali diparani. Parani lereni oleh mbuh pidato. Atak jizu anwasi makhlukin misluk. Oh nyifati podo makhluk eo gegerimu. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawin rokok. Maksudnya nyifatin rokok kok nganti dua saat. Gak ada sing iso lolos. Sing dahsyat itu pengeran, rokok tetap makhluk. Nyifati makhluk eo kok gegerimu. Artinya kita ini biasa saja melihat rokok. Semlebu ya, semlebu aja. Ben maksud ya, maksud ya, ben terus ya. Terus ya, biasa. Karena neraka saya sampai saya tak bedai. Ben sekali-kali ngaji be wong alim. Cek waras kula. Saya iki apa bedai? Neraka panas ku kersane sapa? Apa? Kus neraka hebate ngono sing desain sapa? Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita selam kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dun ki kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mereka pangeran niku ngilani kita wis ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla law ta'lamuna terus malah pas latarun aljahim pas ilmune tok ilmal yakin pas wayahe latarun aljahim pas wayahe mlebu apa rob begini maksud kula ngeten nggih sampean kudu yakin nggih kula ngene iki dawuh nak neraka sing kaya ngono dahsate kula baleni malih. Neraka sing koyok ngono dahsate jarene iso ngobong, kulit wis siset diganti meneh. Pun kuwabe ya dzukul adab. Wis larane pol neraka. Tapi niku kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harruman nar an takula athar sujud. Wis kudu iman, ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan athar sujud.
Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, "Lha kowe nyifatin rokok gegere ngono wong rokok dhewe ora wani mangan asaros." Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lar iso bayang nos kecemplung jebule bathuke ku ora bobong. Lah anake ra iso bayang nos dibuktekno pengira bobong pisan. Wong anake dandoni abdi.